Jarane sinten ini Utbah ape ngejak balik nek nggone wong-wong Quraisy ora kafir malah dinyek kalih sinten Abu Jahal akhirnya dia panas jelek jelek napa kafir wajah napa helm ora enek sing sedeng terus akhirnya dase diblebet karo semacam serban ngoten supaya nek diantem karo pedang digatok ora apa-apa ngoten kurang luwih karepe barang wis diblebet ngoten Utbah terus maju metu saka barisane wong kafir ketok menonjol ngoten ditutno karo Saibah nggih karo anake sing jeneng Al-Walid nantang ngejak perang tanding. Yo, sapa sing wani ngoten. Nantang ngejak perang tanding. Niki Utbah Saibah Al-Walid. Pancen wis dadi kebiasaan carane perang wong Arab niku pertama kali dimulai karo perang tanding dhisik. Jadi wong kafir ngetokno jagone, wong Islam ngetokno jagone, lah engko terus perang tanding dhisik. Biasane perang tanding niki menentukan, mergo nek wis kono kalah otomatis mentale jatuh. Mula cerita-cerita sing enek Khalid bin Walid niku angger perang sediluk rampung. Mergo carane dhewe tim dhewe metu ngejak perang tanding, pimpinan perang musuh iku ditantang dijak metu, akhirnya dijak perang tanding mesti menang iku jeneng Khalid bin Walid. Lah nek pimpinane mati ya otomatis anggotane kocar kafir gampang ditaklukno. Dan itu kayak pengadatan orang Arab biasa. Utbah nantang-nantang ngajak perang tanding. Orang Islam orang kok minder tanpa dikongkon tanpa apa wong Ansor nglayani. Waktu itu sing metu Auf kakak beradik Auf karo Mu'ad karo niku anake Haris mboke jeneng Afra. Nomor 2 nomor 3 Abdullah bin Rawahah. Wis telu niki maju. Lah mesine waktu iku ora ketok nggih to nggih. Raine mergo akeh sing diblebet. Akeh sakniki nggo helm sing apa niku? Helm apa jenenge niku? Helm cakil iki ora ketok sapa wonge. Lha niku ngoten takoki. Kowe sapa kowe? Jawab, aku wong Ansor. Cara gampangane aku wong-wong Madinah. Utbah sak grupe muni jak, aku ora butuh kowe. Ya, kowe wong hebat, tak akoni. Timbang. Ora kok ngenyek kowe, ning sing tak karepno ora kowe, sing tak karepno teko padha-padha wong Quraisy, wong Mekah. Waktu niku Mbah Utbah mbah sapa berok. Ya Muhammad akhrij laina atba'ana Muhammad. Tokno go mrene wong-wong sing sepadaku sangka kaumku dhewe wong Quraisy. Kanjeng Nabi terus ngendika, "Kum ya Ubaidah bin Haris." Ngadeg, "Kum ya Hamzah pamane dhewe. Kum ya Ali." Misanane dhewe nak ndulure Kanjeng Nabi. Kira Ubaidah maju, Hamzah maju, Ali maju. Niki Ubaidah iki wis tuwa iki. Tidak telu mure. Ubaidah iki wis tuwa. Kanjeng Nabi waktu niku durung sakmono. Tapi wong Nabi sing ngutus dadi senajan niku luwih tuwa, maju budal nggih. Hamzah waktu niku umure sekitar 58. Kanjeng Nabi dereng enten 58 waktu niku.
Sing cilik Sayyidina Ali lagi sekitar umur 20 tahun. Akhirnya maju cilik padha cilik Ali ngadepi Al-Walid anake Utbah. Lah sing Ubaidah niki siji cerita sing menggene siji kitab Ubaidah niki ngadepi sinten? Ngadepi Utbah, Hamzah ngadepi Saibah. Ngoten sing nyel critane dhewe-dhewe sing jelas Ali ngadepi Walid anake Utbah niku sepakat. Nggih. Dene Hamzah ana sing arep ngadepi Saibah, ana sing arep ngadepi Utbah, semono go Ubaidah ana sing arep ngadepi Utbah, ana sing arep ngadepi Saibah. Pun mulai perang tanding, nggih. Langsung Sayyidina Ali mulai langsung Walid mbok diapakno mati ini gerise nggih. Ora ono critane apa disus. Tapi biasane wateke Sayyidina Ali, dewe Sayyidina Ali, aku anggere perang tanding ora tau kalah, mesti musuhku wetenge tugel. Iki Sayyidina Ali. Kira-kira ya wetenge dirah terus tugel ngono menawa. Hamzah ngoten Sayyidina Hamzah. Musuhe ya langsung mati. Lah, sing Ubaidah, tuwek lawan tuwek, balung tuwek. Ora langsung mati tapi gentenan padha keneke. Ubaidah sing wong Islam kena sikile. Nggih. Ubaidah kena sikile. Musuhe kok kena apane ning pokoke kena ngantek lumpah wis. Akhirnya musuhe terus diberesi pisan karo Sayyidina Ali karo Sayyidina Hamzah mati, terus Ubaidah digotong karo wong loro di rumat nggih dicukno Kanjeng Nabi, terus akhirnya sampai kapundhut tapi kapundhute wis bar perang Badar lagi kapundhut. Niki uga mati syahid. Meniki ora terus Kanjeng Nabi kok ora gelem nyuwuk. Saja orang ngono aturane. Apa nek ndonga terus gak mandi ngono ora ngono ya wajar mawon. Ya enek sahabat sing dikonokno ngono, enek sing ora. Sahabat enek sing seneng mati ya perang Badar. Mergo iso dadi wong mati syahid. Dadi barang ana tugel iku. Ora kok malah napa? Ora kok malah susah iku ora malah bangga. Takok ana Kanjeng Nabi ya Rasulullah, kula mati syahid mboten Kanjeng Nabi. Saya mati syahid. Wah, senenge ora karu-karuan. Niki ceritane perang tanding. Kula mboten saged nyeritakno persise, pancen yo ora enek. Piye gaya silate ora enek gitu nggih. Mun rampung perang tanding, wong Quraisy entek 3, wong Islam selamat loro, sing siji luka-luka parah berat. Nah, niku terus diinggirno kabeh ngono kurang luwih, terus karo-karo semakin mendekat di antara kelompok wong Islam karo kelompok wong kafir, karo-karo maju. Pun barang wis karo-karo maju, Kanjeng Nabi mulai nata barisan. Kalian kula nate maca setunggalipun kitab, pilih wong Mekah itu wong Arab khususnya wong Mekah niku duwe kebiasaan nek perang itu ora terikat karo kancane. Dadi dhewe-dhewe ngoten. Yo ngrumpul tapi tidak satu komando. Lah Kanjeng Nabi gawe sistem anyar. Jadi wong sahabat 300 itu kaya wong siji, satu komando, rupane komandone Kanjeng Nabi. Lah nang kene kaget wong kufar Quraisy. Cara teori taktik perang. Mereka durung tahu ngadepi perang sing nganggo sistem ngene iki. Biasanya amburadul ya separatis ngoten. Musuh niku nek perang niku ora terkoordinir sing rapi. Ngedupno kekuatane dhewe. Kula nate nerangno setunggalipun kaan apa nika. Tinggalipun wekdal nate matur, kemenangan nek nggone perang itu sering ditentokno karo dua hal. Siji karo taktik sing anyar,
sing ora dingerteni dening musuh. Nomor loro karo senjata sing anyar sing durung tahu dikenal musuh. Tegese musuh ora duwe senjata ngene iku, ora kok jumlahe wong. Niku saged dibuktekno beberapa kejadian justru sing akeh niku wong sithik sing menang, sing wong akeh malah kalah. Taktik sing jitu utawa senjata sing anyar sing hebat. Pun Kanjeng Nabi mulai nata barisan. Ya dilurus kenceng. Lha iki nek sahabat sing rada ndablek ngono nggih, mbon jarak ora jenenge Sawat bin Ghaziyah. Kanjeng Nabi niku nek nata nganggo niku ane panah nggih. Dadi napa? Busur panah ning durung enek lesine. Ya kayu cilik ngono lah. Lha niku Sawat bin Ghaziyah. Ana sing maca Sawat, ana sing maca Sawat lah macane. Niki ora gelem lurus. Lah didudul ora dilatih. Wetenge didudul karo napa niku anak panah niku wae. Sawat muni auja kali Kanjeng Nabi jenenge nglarakno kula Kanjeng Nabi. Waqad ba'atsakallahu bil haqqi wal adli, padahal jenengan diutus kanthi hak, kebenaran dan keadilan. Pokoke kula mboten anu Kanjeng Nabi, pokoke kula kudu bales. Cerita tenan-tenan ini, lawat jenenge tenan-tenan dhewe didudul ngono wae kudu bales. Akhirnya Kanjeng Nabi ya wetenge dibuka. Kira balesen. Lho bareng dikon bales iku ora bales malah ngrangkul, wetenge Kanjeng Nabi ditutup. Lha iki jenenge sahabat terus ndablek. Iki aden yo enek wong sing kaya ngene iki yo enek ya. Lan ate duwe kanca niku lirian. Kanca cilik pengen kenal kiyaine. Piye carane? Anggere wae jamaah subuh iku dhek ora gelem juga sapa ora gelem. Kae turu nang ngene masjid tok pinggir dalanane kiai. Nek durung kene lewat durung tangi. Tapi angger sapa iki? Wah, Mbah. Jenenge aku sebutno. Ya ngono terus. Akhirnya kenal lah. Wong terus langganan. Ada jarak sih. Wis jual lah ya turu. Angger kono kiai ini selalu sah suwe-suwe diceluk jenenge ngono wae. Sampai bocah wis gak enak isih diceluk jenenge mergo kulino. Enak niki. Kanjeng Nabi tenan sahabat iki enak wae lapo to kowe iki. Lagi tekan Kanjeng Nabi. Kados jenengan pun pirsani Kanjeng Nabi genting kados ngeten niki. Kula kepengin akhir urip kula ten donya nggih niku ketemune kulit kula kalih kulite panjenengan. Ya wis muga-muga apik ngono kurang luwih dawuh Kanjeng Nabi. Kuwi kula wangsuli. Kanjeng Nabi pancen nata tenan. Sahabate ditata tenan rapi. Nggih, lurus tenan. Nggih, mulakna sampai nang gone kitab-kitab ya suhu nafis shalah kasuhu fihim fil kital. Barisane kayak barisan salat lurus ngoten. Lah terang ngono. Ka'annahum bunyanum markus, kayak bangunan sing cor-coran kuat ngoten. Pun sabadan niku Kanjeng Nabi terus kondur nek nggone napa gubuke. Dari bar nata rapi terus Kanjeng Nabi kondur nek nggone gubuke kanthi ndonga niku tenggene napa? Tenggene gubuk niku wae. Nah sadurunge Kanjeng Nabi pesen nek para sahabat kabeh. Para sahabat kabeh, kowe kabeh aja pisan-pisan nyerang sadurunge enek perintahku. Lho ngene iki. Lho iki satu-satunya taktik sing durung enek waktu niku. Dadi kowe aja pisan-pisan nyerang sadurunge sak perintah nyerang. Nek kapan kowe dikepung karo wong kufar Quraisy, panah ono. Lah engko nek nyerang nganggo tenanan nganggo pedang lan gemeruduk iku ngenteni komandoku. Nah, Kanjeng Nabi terus
kondur nek gone napa? Nek gone gubuk wanti ndonga wis sembuh niki nek ndonga dientek-entekno Kanjeng Nabi. Nek ndonga dientek-entekno. Lah piye ngantek ndonga ngeten Allahumma intahlik hadhihi al-isabah al-yaum la tuqbal. Gusti, pokoke kate tiang-tiang Islam sing jumlahe kurang luwih 300 iki nek pecah. Pun toh jenengan gak ngarah disembah nek bumi kene wis. Dadi gak pol-polan. Iki ndongane Kanjeng Nabi. Kanjeng Abu Bakar matur, "Ya Nabi Allah, ba'dha munasabati kai rabbik." Mumpun Gusti cekat-cekat Kanjeng Nabi, mumpun ora usah ngono pun cekat. Mesti Gusti Allah badhe nglestarekno napa? Janjine. Iki riwayat Kanjeng Nabi niku salat nek sujud ndonga suwene ora karu-karuan. Bar rampung Kanjeng Nabi oleh wahyu Kanjeng Nabi ngendika sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Niki ayat temurune nek Mekah yen. Sayyidina Umar waktu ana ayat niki temurune ku bingung iki piye to karepe kok sayuhzamul jam'u kok ben apa enek golongan sing keplayu. Barang wayahe perang Badar Kanjeng Nabi maca niki Umar lagi paham karepe iki to saiki iki to. Jadi waktu temurun itu Umar gak ngerti karepe ya kok diwaca waca, ya ngerti ya jenenge bahasa Arab gluntrunge piye to kok enek kok mben apa diprayokno enek golongan sing keplayu-keplayu. Barang wae perang Badar Kanjeng Nabi maca niki sayuhzamul jam'u wal walluna dubur niki napa jenenge? Umar lagi ngerti karepe iku nek kene iki to. Ya niki napa jenenge? Ora kalah. Ora kalah. Sapa jenenge? Abu Jahal. Abu Jahal yo ngono. Ning menurut gayane Abu Jahal. Abu Jahal yo ndonga ning menurut gayane Abu Jahal, bahkan sebagian kitab ngandakno oleh ndonga Abu Jahal niku ora trima. Kenapa niku waktu niki ning ape budal wae, ape budal pundi tenggene perang niki wis ndonga dhisik nek nggone Ka'bah. Ndonga sik gandolan slambune Ka'bah. Ndonga sing dipikir jane dongane niku sinten maksudna awake dhewe. Lah Abu Jahal muni ngene kok. Allahumma aqta'na lirrahimi wa atana bima la yu'raf fa'ahinhu al-ghadah. Gusti pokoke pundi sing paling medhot anak Gusti. Gowo ajaran sing paling ora dikenal Gusti. Mugi-mugi njing-njing sisane niki jenengan percaya Gusti. Lha kok maksud kok dhewe to? Perkara kasarane Gusti pokoke sing elek jenengan pateni Gusti, jenengan kalahne Gusti. Ngono ku uang nek karo gitu. Lagi. Quran dipun sebutake. Intas taftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud walan tughniya ankum fi'atukum syai'a walau kasurat wa innallaha ma'al mu'minin. Intas tafsihu wong kafir nek kowe njaluk putusan saka Gusti Allah, kowe katik muni sapa sing paling mudhot nek sana, paling gawa ajaran sing paling ora dikenal, pundi niku Gusti mugi jenengan rusak Gusti. Saiki wis teko putusane iku, nyatane kuwe sing kurang ngajar, buktine kuwe kabeh tak pateni tak rusak. Niki dongane Abu Jahal waktu niku. Jadi ulakno uang itu ya Allah ya Rabbi nggih. Uang itu pancen enek rusak, enek apa-apa. Iku biasane ora luweh saka penjalukane dhewe
Oh, timbangane lorong ini kepalang mati tenan. Lek tenge akeh ngono iku. Nah, timbangane mbok kenek ini kepalang ngene lho, ngono niku kata. Cerita nek ora mahsar. Timbangane rekoso ngene iki ora mahsar, kepalang mlebu neraka lho njaluk dhewe. Iki hakikate wong mlebu neraka yo njaluk jalukane dhewe. Mula wong nek dituruti tenan penjaluke ya kadang-kadang akeh sing dadekno rekasane awake. Pun niku penjaluke sinten? Abu Jahal. Kanjeng Nabi ndonga terus ngantek siji waktu niku pas nggih tengah-tengah perang. Jadi si ngantuk siut ngoten. Ngantuk siut. Arah oleh wahyu wong nabi ya. Oleh wahyu nek kapan Allah Subhanahu wa taala nurunno malaikat sing kanggo bantu wong-wong nang gone perang Badar niki. Dadi perang Badar niki perang sing diwangi malaikat. Tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin wa ma ja'alahu Allahu illa busra walitatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min 'indillah innallaha 'azizun hakim. Di waktu kowe kabeh njaluk tulung nok pangeranmu, Allah membadani ya kowe tak bantu karo 1000 malaikat sing garis maknane 3000 malaikat. Nek ngene siji ayat malah dadi 5000 malaikat. Kadang timbul pertanyaan, lah iya mosok malaikat siji nggih tuntas kok wong sak ngono. Iki tadi malaikat siji lah, malaikat Jibril tok ngono wae. Lah wong sak ngono iku disifatno ngene. Sana ja'uzzabaniya takallala tuti'ahu wasjud wa qatarib. Malaikat zabaniya siji tok ngono ya wis tuntas. Lapo kok malaikat ngantek sak mono akeh ngantek ngene. Iki kula anak maneh niki uga gak metu sangka napa jenenge taktik terang. Aja ngantek Kanjeng Nabi menang ku wong muni sing menang malaikat itu ganti. Lah sak umpama. Lah terus malaikat tenan. Lah cek cara kasarane no? Malaikat Jibril watuk napa gak kaget. Oke. Cara kasarane kalau cek berok sak berokan ngene semaput kabeh ukurane. Mungkin tok mati kan. Memang kan muni. Sing menang Nabi Muhammad malaikat. Lho nggih. Kan ngono. Lah beda nek bentuk wong. Melok perang. Wong ya bentuk kaya bentuke sahabat kaya biasa. Akhirnya piye perang tenanan. Kono kan ora ngandel nek iku malaikat. Wong kufar Quraisy sapa sing arane iku malaikat. Rumangsane sahabat. Maknane piye? Ya maknane dhek kalah karo wong. Jadi wedine karo sahabat, wedine karo Kanjeng Nabi ngakoni nek dhek kalah karo Kanjeng Nabi, ora kalah karo malaikat. Nek kalah karo malaikat kono ngakoni yo pancen yo nek malaikat cara wong kufar dhewe ngakoni nek malaikat. Niki hikmah antara lain dadi ora kok terus napa? Ora kok terus. Nah yo mbok apa? Malaikat siji terus ndrok lek wis boten tak baleni Kanjeng Nabi ora kaya ngono iku. Nek nabi-nabi dhisik pancen enek iki nabi sinten niku terus malaikat Jibril lemah jangkat dibalik tumplegek umat entek enek ngoten niku. Malaikat Jibril tok ora usah malaikat-malaikat liya-liya. Cukup tapi tak baleni Kanjeng Nabi ora ngoten niku. Niki nggih kula baleni malih niki sithik. Masalah napa niki insyaallah bener pedang kita terusake. Bar niku Kanjeng Nabi terus metu sangka napa? Sangka buku-buku nggih. Kanthi nganjurno wong-wong memberi semangat
supaya perang. Jadi Nabi dawuh wallahi nek kapan enek wong dina iki dadak perang kanthi sabar tenan ngantek mati krana Allah ora mungkur ning maju terus mesti dilebokno swarga dening Gusti Allah. Dawe Kanjeng Nabi sing ngeten iki diserat karo sahabat masyaallah nggih. Pundi enek sing kantek ngene Umar bin Al-Humam krungu ngeten iki di waktu niku dhewe mangan kurma nek tangane isih enek kurma beberapa kurma langsung dhewe kurmane dibuang. Betul masuk antara aku karo aku mlebu swarga ora enek liya kejaba mok dipateni wong kotok. Aku kejanjangan mlebu swarga mergo aku gurung dipateni karo wong iko. Nek aku langsung dipateni iko, aku langsung mlebu swarga. Purba dibuak langsung nyerang. Oke? Langsung nyerang sampai dhewe kapundhut. Iki saka hadis iki Kanjeng Nabi nek ngendikane hadis. Nek mana sing terus takok Auf bin Al-Harith iku anak Asra sing mau badhe perang tanding dibalekno. Matur Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, napa to Kanjeng Nabi perkawis sing saged ndadekno gurune pangeran ngono cara terjemah biasa. Pangeran saged ngguyu ngoten cara anu kula saged disenengi pangeran ngoten pundi. Kanjeng Nabi ngendika, iku kowe njegur tanganmu nang gone musuh kanthi lepas. Gak kanggo napa? Klambi kere. Tenan copot klambi kerene terus langsung mlebu nyerang wong-wong sampai dhewe mati sae. Mekaten ingkang saged kula aturake mugi-mugi enek manfaat lan barokah wallahu a'lamu bis-shawab.